mara apa ta awakku dhewe do dewa Jawa takung ulas somring wak mami besok kapan katakan jejer lan wong ayu umpama nona kuda tanpa prau sat sarah ing Jalatri Widam Sari Mara Sinarengan campur sari Genta Buana Indonesia Kunjung tempatan para tamu dengan Bapak dalah Ibu para pinisa kuaci sepuh sedayanipun ugi warga Jimbe ingkang sami kempal manunggal matur panuwun ugi Bapak Lurah menika Jackson rumiyin sarengan Genta Buana Indonesia. Voice audio matur suwun Pak J Pantum Soko umpama sliramu segar melati ayo aku kumbangi Damsari umpama sliramu margi wong manis aku kan bakal liwati sineksen lintang ngeluku semana janji prasatyane ati lan saku mantele netra rinosa agar rasa rasane driya militer rasa jagat raya toko ngali ngono ukir lan samudra lora ilang mamanise aduh dadi ati saklawase ugi dipun aturaken sugeng rawuh konco tempatan para tamu undangan Bapak Ibu sedayanipun ugi warga Desa Jimbe ingkang sami kempal manunggal matur panuwun nggih salam berkah salam sehat kagem panjenengan sedaya sarengan Genta Buana Indonesia lho iki nalika ira ing dalu atiku lam sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lagai lintang ngeluku
Buana Indonesia. Wonten kanthi cara telu menika bersih desa Jimbe tercinta. Kamas-kamas kula YouTuber Indonesia, selamat berkarya nggih. Selamat bertugas. Upama sliramu sedang melatih aku kumbang nyedam sari. Upama sliramu mati wong maneh aku kan gagal liwati. Sinak selintang eluku semono janji prasetya hati. Kancaku manteleng netra renoso agar rasa rasane dia miterosa jagat raya kali kono bungkir lan samudra dora ilang mamanise aduh jadi hati sakawase. Wong glawahi gedine sakmene kaya diinceng, mok luwung delok langsung ngono kok gedhe aku. BPS Budaya, terima kasih, selamat bertugas kamas-kamasku, berkah selalu, sehat. Yang penting tetap seduluran selawasi. BPS Budaya, alhamdulillah. Nalika ira ing dalu atiku lam-lamen sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lagae lintange luku Yanta Buana Jogja Solo hiyo hiyo umpama slira musaka iya lagi aku sedang cari wayahe Genta Buana wayah umpama sliramu margi wong manis aku kan bakal liwati Sindak selintang luku semono janji prasetya hati bukan kumandang netra rinoso agar rasa rasa distrio Mister Rosa jagat raya ukir lan samudra ora ilang
kondisi aduh hati tak lawase aja diaturi mimik dulu nggih alhamdulillah panitia matur nuwun nggih sampun juga ada kanca-kanca Genta Buana enek teh enek kopi waleh ganti sing penting aja ganti pasang mamae nalika wingi kalu atiku lam-laman sira mati ora lali lakae mintane lugu alolane PS Budaya, terima kasih atas suara. Oke, Pak C Pandum Soka, oke, dulur-dulur ingkang channel YouTube-nya luar biasa. Biar ngenteni mbak-mbak cantik sih.